Bawane mung mburi katungan kedogo. Heeh, ana sing bayar no. Aja kuwatir iki mau juragane ya. Oh, Hendrik sing bawa. Nggih. Ya, kono wae ra apa-apa. Bar krungu swara ati. Aduh, sone kok apik ya, Mas. ora Biasane suaraku rak ngene iki ya. Biasane suaramu kaya bakal tahu ta. Ada Iya. kok. Sen yang kono-kono suarane tes ora? Tes logik. Kono ora kono. Piye? Pres-pres balos. Andrane ya. Iki kadung wong ngene iki wis son dhewe maneh. Dilongkas main nang Pakistan iki. Aku sudah nyanyi apa ora? Mbok monggo. Pelok barang, Mas. Iya ta, kandhane kok. Lho, aku wis muni aku mbok gamelan dhewe. Iya. Iki ngene, Nduk. Mau ya ana sing kecer barang diurung diucapke. Apa? Kagem niki rencang-rencang saking Gumilang. Oh iya iki. Video syuting wis wah paling indah nang Swantara. Sing indah videonya apa wonge? Ya endak nak gambare wonge ganteng. Walah. Ganteng kabeh. Pokoknya tukang son ganteng-ganteng ini jarang ngadus. Saking larisnya sonnya. Ayo monggo. Ngenteng Iki lho senenge kok ndak. Senenge kok titik kae. Kapan sumanding sisihmu aja parak-parak to wisan. Aduh ngono. Lek nyawang awakmu ki jan temenan lho. Wah, di bojo ngene iki lho enak to lho Mas. Lho iki di bojo ngene iki ora sang ngrumati. Piye? Wah iya. Aja ngono Mas, saiki iki sing disenengi sing ginuk-ginuk gemoy ngene iki. Nggih ta mboten niki tak takon bapak-bapak. Sing digoleki iki model LGX ngene iki Mas. Apa? LGX. Apa kuwi? Lemu tur ginuk-ginuk. Alah, ya ngene iki ya rezekine nggih Bu. Rezekine Ibuke guyang-guyu lho. Tambah ngene iki bebane tambah dirumati wong digawe kok. Lah iya. Nak poso kalong 5 kilo. Rino ampun kondur lho Mbak, Bu Guru. Bu ampun kondur riyen Bu. Ajeng tak kon nyanyi kok. Monggo nyanyi kok, monggo ingkang badhe nderek dono swara mengke ya Nduk ya. Sing pengen nyanyi monggo. Yen wis rino enggal ratri kang kadulur
tresnani lahir batin. Aduh. Wah, jan sing bagian iku wah Sapa? anyar lho. Wah, pemene sing nutuk ya jeh enom suara tambah mantep. Rosa ya, Mas? Ira timo Loh, rosa. nganten anyar rek. Rosa wi. Ngapa tapi jamane kok pilih kita. Wah. Apa kuwi? Segenah. Pilih kita. Ah. Mike beda. Nak mik sing kono ngono dhewe. Dewe. Ora mike, cangkeme beda. Ayo, Mas. Ya, cari Mas. Mulih no. Ya aja ta. Gak isa. Kok mulih. Dukane piye wae. to, malah kok ya. Monggo. Sinarengan kalian Praga Musik Campur Sari sugeng midhangetaken Bapak Ibu, sugeng lelenggahan ugi sugeng sinambi dedaharan ingkang sampun sumadyo. Nggih. Aturaken sugeng pinarangan kanthi madhekan pekati. Sinambi Rahayu Suboto niki Lipur Wardoyo Prada Musik Nyampur Sari. Soto bakso. Ya ta? Lah iya. Nggih, pokoke ana so wae. So, ha. Kledang kae
luar biasa nggih, Ya Mas. ngono ki kan iku mau nganggo so. Heeh. Saiki tuwe. Apa kuwi? Sate. Oh, ngono. Lah nek cendol dawet, nek dawet Dhewe maneh. piye lek sengake? Oh. Sembrono. Kowe iki ya ngono kae sing mburi kok ngejak sembrono wae kok ya. Ayo, Nduk. Saiki, Mas. Ora, kok malam jemak kliwon aku nyawang awakmu ki lagu sak laguwe keringetmu sak jagung-jagung. Kok meneh iki engko nak patang lagu. Ngopo? Sak klopo-klopo. Sing mburi sing muni sak klopo-klopo. Kledang-kledang kae teko. Prekan Iya wong ayu kan kono balik tarangan.